jagat Jawa Bathara ya Bathara ya jagat. Ingsun kang kejelo resi Kudawaning Pati. Kang mertawa sajroning alas Guru kene. Ingsun mertawa sajroning alas Guru kene. 44 dina lawase. Nanging jangkepe 44 dina lawase kurang sate. Iya. Dina iki ingsun padha tekan Sanggar Pamujan. Bakal golek salah sawijining wujude kewan macan sing gedhe banget. Sing gelem tak dadekake jalma manungsa. Muga wae dina iki. Apa sing tak karepake bisa kawujud. Muga wae sajroning alas kene ketemu salah sawijining wujud kewan sing gedhe banget. Waduh. Ela dalah mapan pancen kebenaran. Dina iki ingsun ketemu wujud kewan macan. Dina iki bakal sun rembug marang jeneng sira ya kewan macan. Kewan macan. Dina iki ingsun bakal ngrembug marang jeneng sira ya kewan macan. Dina iki awal iki bisa. Jeneng sira bakal sundadakake jalma manungsa. Apa jeneng sira gelem ya kewan macan? Waduh. Sajane wujude kewan macan sing gedhe banget. Dina iki gelem tak dadake wujude jalma manungsa. Mbok delok pilihan. Nanging ora sarata dina iki. Wala pira. Jeneng sira bakal sunugake sajroning Sanggar Pamujan. Sargala. Dina iki ayo. Sanggar Pamujan. Muga-muga wae wujude kewan sing gedhe banget. Dina iki bisa dadi wujude jalma manungsa. Iya. Wujude kewan macan sing gedhe banget. Dina iki wis bisa dadi wujude jalma manungsa. Iya. Wujude kewan macan sing gedhe banget. Bakal sunjet kanan. Kewan macan. Wis bisa dadi wujude jalma manungsa. Nanging ayo jangan jelas sekarang ngasih ingsun ya. Jagat Jawa Bathara ya Bathara jagat. Bungah banget sajroning panggal ingsun. Ing jaman kula samantung. Ingsun kepengin dadi putra Nalendra. Dina iki wis kawujudan. Ingsun ketemu wujude kewan macan sing gedhe banget. Aturan Sanggar ya. Sing tau gak bisa sajroning Sanggar Pamujan. Ikan bawah. Dina iki wis bisa dadi wujude jalma manungsa.
yo calon putra Nalendra kang bisa nerusake sonata sajrone asma yo ana aturan sama-sama yer yo ana kerajaan dina iki kanjeng yang bakal ludas halus sulmoyo yer nanging kanjeng yang bakal kuwene tetenger marang jeneng sira yo yer dina iki bakal sunyani tetenger marang jeneng sira ayo sing barang yo yer yo aturan yo masuk maka tentu kanjengnya ya terus kalau menika asale kewan macan bisa ojo jarma menungso angko aku sing dijuluki lun daya singa barang maka tentu kanjeng pancen bener yo yer sinyal sing ono asal usulmu ya kamu jadi kewan macan sing gede banget setika kanjengnya iya lun daya singa barang ngaturaken sembah bakti musuh aso dalam kanjengnya yer pangestu musuh tampa yer nanging ora liwat puja pangestune kanjeng yang tampan ono ya yer setika kanjeng jangan siap-siap masal ora sinyal sing ono awas urut yer jeneng sira mangerti yo mulai awal enak sajrone digale kanjeng yang boleh banget yer dina iki kanjeng yang wis duweni putra Nalendra ya wujude kowe yer rudya singa barong yer rudya singa barong nanging kanjeng yang bakal mutus marang jeneng sira ya yer rudya jeneng sira kudu tumuju sajrone karang perpisahan sajrone karang perpisahan Sinyale umat. kembang marung putih sakembaran yo yer 500 jeneng sira kudu iso medhe salah sawijine wujude kembang mawar putih sore nang anu apik yer jaranan kene yo iya kepiye ya terus kalau menika yo terus tanggalan desa iki desa suwijine kembang satu barang maka tentu kanjengnya di atas pancen bener ya kanjengnya iya Mogas ya kembang satu barang kono apa iku calon bojoku maka tentu kanjengnya yer daya jeneng sira mangerti yo ya wujude kembang mawar putih sakembaran ya wujude jalma manungsa ya calon bojomu yo nanging jeneng sira kudu iso medhe salah sawijine yen jeneng sira wis bisa medhe salah sawijine jeneng sira kudu iso gawa calon bojomu sajrone astra jeneng sira kudu iso mangsa calon bojomu yo harun ya sira barok kanjengnya iya ya apa tega mentewakan dos kula menika mongso calon bojoku maka tentu kanjengnya Garun yen jeneng sira ora tega mentolo mangsa calon jangan bojomu mabek jeneng sira bakal sing marang sang jawata yo jangan ikut mabek jeneng sira bakal balik maneh ya dadi macan gede yo Garun Garun kaya yen jeneng sira wis dina iki mangarep ini ya jeneng sira aja nganti sesuk lan ben